diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang yo dijumenengake ya iya ya masa ora Mbak Elisa Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti heeh to nek sepoti no sepote manut kanca-kanca monggo sepote Sugeng dalu. Nggih, Sugeng Riyadi. Nggih, Sugeng Riyadi. Salim riyin, Mas. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kathah lepate nyuwun pangapunten. Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Heeh, setengah abad. Setengah abad. Dadi ya lumayan nek kowe pira Mbak umurmu? Aku meh kepala papat. Abad kuwi, Mas. Maksud lo iki bar maaf-maafan lho Mas Gading. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah ya to, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono iki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Merapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa, Mbak? Aku wis tau rene soale. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolahe durung? Aku meng nanggon transit ngono, meng mangan tok yuk dene. Wah, ya butuh. Butuh murah. Sing digoleki panganan kok Mbak Tanti. Lah ya nek makanan adalah energi, nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Wis maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem. Maem kalih napa maksudnya? Kalih tahu. Oh, tahu. Ya, ora apa-apa sepenting maem mengucapkan dulu selamat ulang tahun buat SMK Pangudi-Luhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangudi-Luhur cetha kabeh duwe karakter sing apik, Mbak. Dadi do diajari piye carane peduli satu sama lain. Dadi kabeh iki berkarakter ora kok sing penting teko sinau metu wis. Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ning kene sinau macem-macem, Mbak, kaya teknik kuwi ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Las cutik untu. Ayo to. Dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono ki iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi. Sesuk di masa depan namanya teknologi akan ya orang. Oh berarti ngono ki ya. Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Gading? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu, lah kowe menciptakan apa? Ngelas gapit wayang. Nah, atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Saka suaraku. Aja remel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene gamelan to nembang dan juga aku yo bingung kok yo
tukang las kok iso gamel barang kuwi lho. Kok iso. Ya Sebuah jenenge wae apa-apa iso ya, luar biasa. Iki kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar, ora mung sinau babakan apa jenenge apa mesin lopolas tapi yo budi pekerti sinau yo budaya ya nyatane yo murid-muridnya iso budaya apik yo nah iki sebelum kita ini kita mbok menawa saged tanpa mengurangi rasa hormat Bruder Totok mbok menawi saged minggah pepanggungan. Nggih, mangenika saged menyapa Bruder mengke kalian yang nonton streaming napa alumnus yang hadir menika. Nggih, kepala sekolah. Kersa nggih Bruder nggih, mengke kalih mbok menawi kalih Romo yang hadir ya kan Bruder. Nggih. Mungkin kersa ya Bruder ya. Saya jemput ya. Iya, saya jemput. Ayo, Totok Romo sana Romo. Ini boleh cari situ enggak ya? Itu ada ininya enggak? Monggo Brother. Lewat mana? Sini. Dalu selamat malam De Toto. Sugeng Dalu berkah selamat malam. Sehat nggih? Dalem Mbak Tatin. Ya, Elisa dan para waranggono. Nggih, waranggono leres. Nggih, leres. Ya, Bruder menika biar akrab, menika kan juga ditonton sama banyak orang nih sekarang teknologi yang membuat wayang itu bisa dinikmati secara nasional maupun dunia. Nah, menika apa yang membuat Bruder itu kok bisa mendekatkan juga budaya kepada anak-anak teknik begitu mbok menawi saged menyemangati yang lain Bruder. Terus apa harapannya di usia yang 50 ini untuk Pangudi Luhur? Akeh men pertanyaan itu. Lho nggih no. Kelasnya kan udah ke polo sekolah ngono lho. Nek siswa ya sing gampang. Polo, kepala. Iya, Mbak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Para pandemen wayang kulit sedaya kemawon wonten Romo, wonten suster, buder-buder, Bapak Ibu sedaya ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Kok enggak ada suaranya nggih? Coba diulang lagi, Bruder. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya ngaten lho. Kajenge semangat nggih. Ingkang kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Mbok menawa sing dadi guru, sing dadi bruder salah seleh nyuwun ngapunten lan mangke nyuwun pitraipun. Oh, bisa gitu, bisa. Kiai kasepuhan niku lek kudu mitrai sing enom. Nah, lah kula tesih enom niki, Pak. Masa Bruder kok tesih 6? Tesih 6. Berarti iki nek kalian kula pripun? Nggih, unda-undi. Pelantaran ngoten nggih. Anu pantaran. Jadi kita nyengkuyung budaya luhur menika. Nggih. Rumiyin Ki Seno saderengipun pun pundhut Gusti tasih live streaming rikala para bruder riyaya ugi ngaturi panjenengan sedaya kalian Ki Seno live streaming menika. Amargi kita estu-estu kados pundi seperti wau dipun aturaken bruder ketua yayasan pembentukan manusia yang holistik yang
unggul itu tidak hanya dengan ilmu pengetahuan dan keterampilan, namun dengan ugi kanthi budaya menika. Mugi-mugi kanthi menika putra-putra masyarakat sedaya menika sageta nguri-uri kabudayan, unggah-ungguh, syukur saged nabuh-nabuh menika. Nggih. Kula iso ngonek-ngonekke kula. Panjenengan saged ora iso ngonekke, saya ngonek-ngonekke kula. Oh, ngunek-ngunekke ya niku benten lho. Benten nggih. Ngonek-ngonekke karo ngonekke benten. Mangke babakan kesenian, nah putra-putra sampun mewakili kula mangke. Nggih, adik-adik wakil nanti. Nggih, wau. Kula mbangane mengke menggawe kisruh ten mriki. Mboten. Ning kedah mengke panjenengan nggih nembang kalian kula napa Mbak Elisa duwe. Kula nyekar ten makam mawon kula. Ampun lucu-lucu ta, Buden. Nembang nggih. Nggih mboten nyekar. Kula bisane maju tak gentar niku. Ha nggih saged niku saged mengke saged. Damel sing waton seru niku. Oh, siap. Kados gedruk wau niku. Nggih. Ngrusak panggung niku. Niku saking semangate. Panggunge Pak Santo niku. Wong nggih. Mboten gedruke sing kerusan, panggunge kurang bakok. Oh, lah ya Pak Santo. Biasane pun panggungnya semen langsung menika. Lah kok niki nganggo kayu-kayu ngoten nika. Mugi-mugi ngaten Mbak Tati, Mbak Elisa. Harapannya tentu kaula muda menika tansah guyub. Ya, langkung-langkung menika wonten ing Idul Fitri, monggo sareng-sareng nyengkuyung pasederekan. Agamanipun napa mboten masalah, gitu. Kula Katolik, panjenengan Islam, wonten sing Kristen, jane ana sing agama barang jane. Wis pokoke rukun. Ning mergo ning Indonesia kudu ana tulisane KTP. Agamane apa ngoten. Biar aman. Nggih. Gitu. Nah mila monggo-monggo nek arep sekolah wis pun teng Pangudi Luhur niku. Wis. Nggih mantap nggih. Mergo nggih kathah sekolah, murid oke-oke. Pangudi Luhur mboten usah oke-oke. Sing penting duwite oke. Gitu. Kula wae dicunguni pirsa bruder kula. Pripun? Ya arep 50 tahun. Nggih. Kuwi sing nanggap pira nek ngono ki. Men sithik aku. Sithik nggih. Sithik. Kira-kira? Tak tekem ngene wis cukup aku. Makane enten sing bruder kula badhe cecala pun pokoke diyani ngoten mawon. Ingkang pundi to? Oh tamburi niku, udah tutut niku. Oh, nggih. Nggih, mangke siap katuran pinarak pepanggungan. Tahun ngajeng mbok menawi. Nggih. Oh, pokoke bab niku urusan mburi, sing penting pentas. Nggih. Kula Bapak Ibu kadang sedaya monggo ingkang kagungan putra-putra mboten sah kudu putra sing apik-apik. Sing elek kurang ajar kula tamani. Lho niku lho bentene SMK PL. Nek apik itu wis biasa. Nggih. Nek arep cah kurang ajar kula seneng. Malah seneng nggih. Sebabe ya jak gelut. Sisan let jangdeng niku nggih Bruder. STM ya kudu SPM padake. Monggo sing rumangsa kangelan didik putra-putra, putri daftarke ten mriki. Tesih buka niki, tesih kula buka ning tekan Mei lho niki. Nggih. Nek ra lek daftar tutup. Gitu. Tekan Mei. Ora kena dodoki jenengan. Nggih. Gitu. Lek sekolah bayare pripun ora usah dipikir. Rasa kok pikir keri. Wong kula nanggap niki ora mikir bayaran kula. Dipikir bendaharane niki kok. Lah ya bener ya. Nah, monggo. Kakung saged, putri saged arep jurusan arsitektur wonten, mesin wonten, bagian ngrusaki motor nggih wonten. Terus ditandani. Tak kira perusak. Bagian bangun-bangun mebel nggih. Mebel. Bangun omah? Wah saged, omah-omah nek kula mboten parah. Ora kalau maksudnya omah gedung. Pun monggo kita guyub Pangudi Luhur menika kagem masyarakat, sekolahipun masyarakat. Ya, nggih. Jenengan saged nyekolahke monggo babakan mbayari pokoke wis Pangudi Luhur wis ora hitung-hitungan. Nek iso ya akeh lah. Lah. Sithik pun biasa. Nggih. Kolo-kolo akeh. Ngarepe iki ayem terus ning mburine dadi ngene meneh. Ketoke semangat iki. Mugi-mugi kadang-kadang sedaya lancar, sehat sedaya menika mungkin kondur nggih sehat. Amin. Soale jare mriki niki ya rada-rada pripun nggone ngoten. Oh gitu. Uga-uga ngoten. Waduh kok rada medeni ta Bruder. Kok ditempatkan di sini.
mboten kuwatir, mboten romo, pun diberkati. Oh nggih, aman nggih pokoke. Sehat sedaya kabeh sedaya. Wonten Pak Santo niku pun nikira enten mambu-mambu menyan to niki. Wah, nggih niki pun. Biasa sik obong-obong nggih. Pun wayah metu niki. Saya metu napa? Pun nggak mau ndak malah rusak. Nyanyi dulu bro. Kalau belum nyanyi nggak boleh turun. Ya. Nyanyi mau apa mong mboten persiapan. Maju tak gentar pun bisa ini diiringi gamelan. Enggak, mosok kejawen maju tak gentar. Oh, lah kejawen apa? Kula nderek putra-putra mawon mangke. Oh nggih. Sekalian putra-putra berarti nggih. Oh nggih, putra-putra berarti sekalian naik ya, Angel dan kawan-kawan. Oh, Mbak Angel. Iya, sekalian ini kita tunjukkan. Mbak Angel menika kelas kalih otomotif. Nggih. Ini 6 BPKL ditarik pulang. Sekolah punya hajat pulang. Itu. Mbak Angel itu yang anu toh. Mbak Angel itu pembalap itu. Pembalap itu. Pembalap. Oh alah. Putri ning pembalap. Nggih. Mana ini temannya? Mbak Angel mesti monggo. Kalah loh, dhewe yang dari seni itu ini mereka yang dari teknik malah bisa melampaui kita. Lah dhewe nek kon nyekel apa? Las ra iso. Kon nyekel kayu. Ra iso. Nyekel kayu isone emang meceli. Ra iso Mas Gading iso. Napa? Dandan motor apa-apa. Nek le bongkar saged. Bongkar saged. Menake ra. Ora iso. Nggih, Mbak Bile mantan pamundutan lagu menapa Mas Gading? Niki mau enten apa iki mau? Oh. Sugeng dalu Mas nyuwun tembang Kadung Tresna saking Yusuf Jepang. Ingkang nembang sinten derek mawon kepareng sampun transfer 200.000. Wah, oh nggih. 200.000 nggih. Ada lagi? Dibaca-baca dulu. Telas niku. Oh niku mawon. Nggih, namung niku. Untuk pembukaan Kadung Tresna ajeng sinten sindene napa ajeng kula kalih Mbak Tatin derek? Mas Gading mau gimana? Nggih pembukaan Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Oh iya, oke, siap. Oke. Pakai bawa apa lajengan ngagem saja. Ngagem bawa. Iya. Rina wangi dadi ati tanpa banget untuk siswa-siswi SMKI sini kan orang-orang yang jatuh cinta, anyar-anyaran seneng. Kadung Tresna ya. Ora dibalesi ngono kuwi sewengi engko ora madang sedina. Emosi. Pikirane tekan dindi. Nah, aku tetep madang lho ya. Kok tenane. Mas Gading kan wis melampaui hal kuwi to, wis gede. Nek biyen yo tetep ra dibalesi. Cita-cita SMK. Kerep. Ayo ping pira? Ayo. Mungkah banget Mbak, saya itu lali kabeh bener. Selali ya. Saro sapa selali. Kayung yon marang selirane tansah kumawange Mas Gading yo. Aku ngerti nek iso. Jero ati Kadung Tresna. Ya ora klempek-klempek wedoke nek dingene iki. Ayo meneh. Moh. Lagi dong. Satu saya gua aku ning ngono. Iya wis PM. Ora restu. Tak kira terus harus digondeli ya. Enggak yo, iki wis lomo kok ya. Nek piyen ngono. Ayo Mas Gading, dua baris satu lagi. Tan ndi iki mau? Tan liya. Tan liya. Amung seliramu. Tenane Mas. Seliramu ya aku yang merasa seliramu. Satemah. Terus? Satemah loro moro
Gading. Sampun. Niki melebet meleh lho niki. Menapa? Request tembang hidup ini adalah kesempatan yang nembang Mbak Elisa dan Mbak Ika. Dari PKWL Klasik Banjarmasin sudah transfer 200.000. Matur nuwun PKWL Klasik Banjarmasin. Wah kurang adoh mau Jepang Banjarmasin kok ngenteni sing Skomak. Niki bar iki Singapura. Oh iki Singapura. Dari Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura. Nyawer 500.000 nyuwun tembang 1 gelo 2 kembang rawe Agnes Gedruk. Wah. Agnes Gedruk. Khusus Gedruk Mbak Agnes. Siap-siap khusus Gedruk. Apalagi? Sampun? Sampun, sementara sudah. Berarti hidup ini adalah kesempatan ya, kita persembahkan spesial untuk romo-romo yang hadir juga. Ya, Mbak Ika Sehesti, monggo. Linggo sik ono. Iya. Ayo Mbak yuk. Monggo spote kanca-kanca. Nggih, monggo spote. Dor. Selamat malam. Menyapa dulu Mas Gading dan Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Ika. Ugi sugeng dalu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Apa ucapan untuk SMKPL yang ke-50 tahun mendoakan apa? Untuk alumnus apa dinggo siswa-siswa? Ayo sempurna. Jangan mengganggu dulu Pak Parjo. Doanya untuk kedepannya semoga yang terbaik dari yang lebih baik. Yang terbaik dari yang lebih baik. Dari yang lebih baik ke yang terbaik. Yang piye-piye baleni. Kepiye? Sing bener mau piye? Sing bener kepiye? Dari yang baik menjadi yang lebih baik gitu. Dari yang baik menjadi yang lebih baik. Ya. Putrane juga SMK ya, Mbak? Iya. Piye rasane memulang apa duwe putra anak apa seusia SMK ono rasane piye? Rasane ya campur-campur dak-diduk. Sing marake dak-diduk apa? Sing mencemaskan orang tua nek misale anaknya SMK ki apa biasane? Apa ya? Ayo. Dengan yang-jangan mesti. Ora. Apa? Perkembangan zaman sekarang yang seperti ini pastinya kita lebih lebih was-was diri ya. Iya, kudu mengawasi secara intens. Harus dikontrol terus supaya nggak salah jalan, nggak salah pergaulan gitu. Oh iya, wis kudu kaya ngono kuwi. Kalau nggak dipantau mung diserahke gurune, gurune kon mikirke murid cacah 40 ya ra iso, jeblok. Dibantu sama wali murid harus ya. Betul. Wajib. Nggih, menika indah apa kok indah rencanamu? Apa mau judulnya? Apa mau? Oh, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Awar nyanyi indah rencanamu Tuhan. Oke, ini request dari Yanti Mas Gading. Saking PKWL. PKWL Banjar. Di mau? Banjarmasin. Banjarmasin ya. Yeah. Oke. Tenan ora? Tenan. Kon ngirimi apa piye WA-ne? Ora. Maaf saya membaca ya. Boleh. Apa membaca? Boleh. Jembatan ilmu membaca. Lah iya, ini Apa? Betul. Membaca adalah apa mau? Jembatan Ilmu. Ilmu. Aku ora tau maca. Apa ya iso ngerti carilah ilmu sampai ke Apa? Carilah ilmu sampai ke enggak tahu. Sampai ke negeri Cina. Ini sambungannya kuwi. Oh. Ya indah rencana. Alah. Hidup ini adalah kesempatan. Sekarang yo apa namanya awal mula bar poso 30 dina kuwi lho. Iya ya. Jadi kita tuh pemanasan untuk pentas sih mesti betul. Teng pececer itu. Otakan ya. Monggo kanca-kanca.
adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ya, karena yuk mencoba kembali iki ya tenang. Oh, arep mubang sebelah ngendi ya golek-golek bareng nggih. Mboten napa-napa nggih, semoga menjadi apa ya, renoning penggalih yang request gitu nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten karena lama nggak dibuka. Ora apa-apa. Sing penting sudah diaturkan. Menika ditambahi ya tambalane ya. Dikasih tambalan biar semakin apa rancak gitu ya. Lagunya memanik ya Mas ya. Ya didangdut ya Mas. Baik Suhesti, Elisa.
lagi pemanasan loh Mas Heru wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeng. Makasih ya Mas Heru.